Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fadilatul muhtaramin, para alim ulama, para bapak yai, wabil khusus dumateng Bapak Kiai Haji Najib Fatur Rahman, dumateng Bapak Kiai Haji Wasul Maskuri, dumateng Bapak Kiai Tahrir Al-Hafid, dumateng Bapak Kiai Haji Zakaria, dumateng Bapak Kiai Haji Amin Marzuki, dumateng Bapak Kiai Haji Said Qasim, lan para bapak yai ingkang boten dalem sebat asmanipun setunggal moko setunggal. Boten kesupen dumateng para rawuh sedaya ingkang mugi-mugi tansah pinaringan keberkahan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal. Pangapunten saderengipun dalem lajengaken pangapunten ingkang kathah bilih wonten ing dalu punika Bapak utawi tiyang sepah boten saged rawuh tasih istirahat wonten ing dalem, ngutus dalem mewakili wonten ing adicara Maulid Nabi wonten ing dalu punika kanthi aturan nitip salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun dalem lajengaken pangapunten mbok bilih wonten klentah-klentenipun Pak. Ibaratipun mobil punika, mobil rodanipun sekawan rak nggih wonten ban serepipun. Dados nyuwun agunging pangapunten menawi ban serep nggih kadang boten kandel tapi halus. Estu nyuwun pangapunten nggih. Ingkang sepisah monggo kita ngunjukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rezeki arupi kesehatan, kenikmatan sedayanipun sehingga kita waget kumpul wonten ing majelis Maulid Nabi wonten ing dalu punika. Sholawat saha salam boten kesupen kita unjukaken dumateng junjungan kita Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tentunipun kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya hadirin wal hadirah, alhamdulillah wonten ing dalu punika kita waget kempal lelenggahan boten lintu inggih punika pengetan Maulid Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sampun mangertos bilih Maulid inggih punika kelahiran Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana bulan Maulid adalah bulan ingkang kita tenggo-tenggo, bulan yang kita nanti-nantikan kedatangannya keranten punapa Nabi wonten ing akhir zaman nggih punika Nabi Agung Muhammad lahir wonten ing bulan Rabiul Awal.
Wonten ing bulan Rabiul Awal inggih punika bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi, di mana bulan yang kita nanti-nantikan dan bulan yang sangat istimewa. Wonten ing setunggal tahun sakjatosipun ingkang istimewa mboten namung bulan Maulid, ananging bulan Maulid adalah bulan kelahiran baginda Nabi. Tentunipun banyak sekali peristiwa sejarah wonten ing Rabiul Awal. Wonten ing Rabiul Awal mboten namung bulan di mana kelahiran Kanjeng Nabi kemawon, ananging wonten ing Rabiul Awal ugi wonten peristiwa hijrahipun baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saking tanah Mekah menuju tanah Madinah. Boten namung hijrah kemawon, ananging wonten ing bulan Rabiul Awal inggih punika bulan di mana menjadikan bulan saking wafatipun baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menawi kita bahas babakan wulan sakjatosipun wulan-wulan lintu inggih bulan yang istimewa, ananging keranten Rabiul Awal punika ada keistimewaan tersendiri. Kita mangertos wonten ing setunggal tahun wonten 12 bulan di mana bulan ingkang kita nanti-nantikan lintunipun Rabiul Awal wonten salah setunggalipun contoh bulan Ramadan, di mana bulan Ramadan inggih punika bulan ingkang kita nanti-nantikan ugi wontenipun setunggal tahun, di mana bulan Ramadan umat Islam melaksanakan siam Ramadan cacahipun setunggal bulan. Cacahipun setunggal bulan. Ugi wonten ing bulan Ramadan kathah kesunahan ingkang saged dipun lampahi. Kesunahan napa kemawon salah setunggalipun salat raweh, tadarus lan lintu-lintunipun. Alhamdulillah wonten ing bulan Ramadan kalau wingi khususipun wonten ing Plaosan walaupun dalam kondisi pandemi ananging tasih saged nglampahi traweh nggih. Wonten ing musala mriki ugi traweh. Alhamdulillah. Ananging ugi kedah jagi kesehatan lan jagi sedayanipun. Menawi kita ningali sejarah tiang Indonesia punika remen nyocok-nyocokaken apa melih tiang Jawi. Menawi wonten istilah punika cocok logi. Leres sih cocok logi. Menawi kita ningali sejarah bahwa di bulan Ramadan bukan hanya pelaksanaan siam kemawon, ananging bagi bangsa kita tentunipun wonten ing wulan Ramadan ada sejarah yang tidak akan pernah terlupakan. Punika malah jarang dipun bahas. Cocok logi punika wonten ing pelajaran sejarah. Bahwa wonten ing wulan Ramadan di mana tanggal 9 Ramadan tahun 1945 adalah pertama kalinya dibacakan proklamasi oleh Presiden Soekarno, di mana tentunya wonten ing bulan Ramadan tanggal 9 1945 itu menjadi pertamanya dibacakan proklamasi ingkang alhamdulillah wonten ing dalu punika kanthi raos syukur kemerdekaan. Alhamdulillah kita saged nglampahi Maulid Nabi Agung Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Kita saged maulid Nabi kanthi sekeca, kita saged lelenggahan walaupun mungkin wonten ing dalu punika kita ugi wonten ing suasana ingkang dipun raosaken masyarakat wonten ing sedayanipun lemah ing alam dunya. Dados memang kita sedang berada dalam kondisi pandemi. Kalau ini dalam ngobrol-ngobrol kalian rencang punika banyak sekali keranten pandemi punika ingkang dipun tunda waktu. Dados kathah perkawis ingkang dipun tunda keranten pandemi, Pak. Sekolah dipun tunda, terus nopo nikah nggih. Nikah dipun tunda, termasuk korbanipun kula. Sekolah dipun tunda. Ibadah haji dipun tunda. Kalau wingi ibadah haji punika ingkang biasanipun dipun laksanakaken masyarakat saking seluruh penjuru dunia, bahkan hingga ratusan ribu bahkan jutaan, kalau ini namung dibatasi dengan jumlah 1.000 orang, Pak. Terus pandemi punika efekipun boten namung teng plaosan, tapi wonten ing Saudi nggih efek. Terus kinten-kinten sing di portal niku boten namung plaosan kemawon, tapi wonten Saudi nggih di portal. Dalam arti masyarakat yang ada di dalam tidak boleh keluar, ingkang wonten ing jauh tidak boleh masuk. Cacahipun 1.000 masyarakat Indonesia yang diperbolehkan haji pada tahun 2020 niku cacahipun namung 13. Begitu beruntungnya 13 orang ini bisa melaksanakan ibadah haji wonten ing kondisi pandemi. Ibadah haji saged ditunda. Ananging wonten ing Indonesia corona tidak berhasil menghentikan satu hal, inggih punika pilkada. Leres nggih? Ananging alhamdulillah wonten ing dalu punika kala wingi dalem namung gadah angen-angen bahwa hanya pilkada yang tidak bisa dihentikan oleh corona. Alhamdulillah wonten ing plaosan mulut dan tidak bisa dihentikan oleh corona. Alhamdulillahirabbil alamin. Ananging kesehatan kita dipun jagi, kita mangertos bahwa kondisi sakmenika ndadosaken kita kedah jagi lan kedah sabar. Keranten memang ingkang ngambun wabah utawi virus niku nggih wonten ananging mboten saged mangertos kita sedaya. Ugi wonten bulan ingkang istimewa lendunipun inggih punika bulan Zulhijjah. Kala nembe dalem sekedhik ngriosaken babagan pelaksanaan haji, di mana bulan Zulhijjah adalah bulan yang di dalamnya ada perayaan hari raya Idul Adha. Utawi biasanipun wonten ing Indonesia nggih punika nyembelih sapi kaliyan mendo. Hari raya Idul Adha punika salah satu hari raya ingkang sangat dipun tenggo-tenggo wonten ing masyarakat Saudi. Terus menawi wonten ing Mekah, wonten ing Madinah ingkang dipun tenggo-tenggo niku riyaya Idul Adha, Pak. Terus menawi wonten ing Indonesia ingkang dipun tenggo-tenggo riyaya Idul Fitri, wonten mudik, kupat lan intunipun. Wonten ing mriku ingkang dipun tenggo adalah riyaya Idul Adha. Keranten punapa di mana pada hari raya Idul Adha inggih punika pelaksanaan ibadah haji, datangnya umat Islam dari seluruh penjuru dunia berkumpul menjadi satu titik. Alhamdulillah kalau ini walaupun namung 13, Indonesia tasih kebagian jatah
saged nderek pelaksanaan ibadah haji walaupun ingkang berstatus warga negara Indonesia punika ingkang domisili wonten ing mriku. Terus dipun seleksi terus saged kadaftar terus melaksanakan ibadah haji niku kemawon ugi melewati proses. Terus kathah wulan wonten ing setunggal tahun ananging memang salah setunggalipun bulan ingkang istimewa inggih punika Maulid Nabi. Kalau wau sampun dalam sekedhik bahas bahwa di Rabiul Awal tentunipun wonten pinten-pinten peristiwa ingkang penting utawi peristiwa bersejarah. Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir wonten ing 12 Rabiul Awal di mana asring disebut kalian tahun gajah. Asring sampun kita bahas wonten ing tahun gajah di mana waktu itu ada rencana penyerangan Ka'bah dengan pasukan bergajah akhiripun saged dipun hentikan utawi dipun basmi kanthi izinipun Allah turunnya pasukan burung ababil. Tentunipun sangat tepat sekali utawi sangat pas menawi setiap tahun kita nglampahi kelahiran Maulid Nabi kanthi lelenggahan sesarengan maos berjanjen ugi dahar sesarengan ingkang budaya menika saged dipun panggihi wonten ing desa kita, wonten ing daerah kita. Keranten punapa bahwa baginda Nabi Agung Muhammad adalah nabi wonten ing akhir zaman, mboten namung nabi kemawon ananging ugi rasul utawi utusan. Di mana wonten ing salah setunggalipun nadum wonten ing kitab Aqidatul Awam ingkang kaserat Nabi Yuna Muhammadun qad ursila lil alamina rahmatan wa fudila, di mana Kanjeng Nabi wonten ing alam dunya dipun utus menjadi utusan, tentunipun banyak sekali keutamaan-keutamaan ingkang dipun gadahi. Kita mangertos sifat-sifatipun Kanjeng Nabi: siddiq, amanah, tabligh, teras fatonah. Siddiq punika jujur, amanah ugi dapat dipercaya. Wonten ing catatan sejarah bahwa baginda Nabi Agung Muhammad ugi pernah bantu keluarga dagang. Niki sampun terbukti bahwa kejujuran baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang nomor 3 tabligh. Tabligh inggih punika menyampaikan. Baginda Nabi Agung Muhammad dipun utus wonten ing alam donya ugi menyampaikan beberapa pesan ingkang tentunipun kagem kesaenan menyempurnakan agama Islam. Dan tentunipun di saat menyampaikan banyak sekali cerita sejarah ingkang sampun membuktikan begitu besarnya perjuangan baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sekedhik trios, Pak, alhamdulillah wonten ing tahun 2018 dipun takdiraken saged mengunjungi salah satu kota wonten ing Saudi, di mana biasa disebut dengan Bogornya Saudi. Kota punika disebut dengan kota Taif.
perjalanan kurang lebih 4-5 jam. Niku menawi wonten ing Saudi jalanipun lurus, bisipun nggih skeco. Terus kirang langkung perjalananipun nggih menawi wonten ing Indonesia punika antar provinsi. Taif adalah salah satu kota di mana berbeda dengan kota-kota lain yang ada di Saudi. Keranten punapa Taif adalah salah satu lemah wonten ing Saudi, wonten ing dataran tinggi ingkang menawi kita mangertos wonten ing Saudi punika pasir, wewatuan, ananging wonten ing tanah Taif sayur-sayuran lan buah-buahan punika saged tukul. Ini adalah salah satu bukti kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana di Taif kubis, wortel, bayem, buah-buahan saged tukul. Menawi wonten Indonesia wonten ing mriki pari dipun sebar dialiri toya terus saged tukul. Nek mboten keli. Ananging wonten ing Taif punika watu-watuan tapi saged tukul. Di mana Taif dengan kesuburannya mempunyai cerita sejarah, menjadi sejarah bahwa begitu besarnya perjuangan Nabi Agung Muhammad SAW, karena di kota Taif ada salah satu masjid yang bernama Masjid Qub, di mana masjid punika menjadi saksi di saat Kanjeng Nabi berkunjung di kota Taif. Beliau baginda Kanjeng Nabi dipun balangi ngagem watu. Sampun pernah mireng nggih? Kinten-kinten nek tiyang pelaosan tasih dakwah nggih dibalangi watu pripun? Bales napa mboten, Pak? Wong nyekel mik api-api kok dibalang watu ngoten nggih. Dalem alhamdulillah dipun takdiraken saged berkunjung masjidipun sampun tinggal sisa-sisa keranten sampun beratus-ratus tahun. Ini menjadi saksi betapa besarnya perjuangan Kanjeng Nabi, tabligh menyampaikan, menjadi utusan, menjadi saksi di saat Kanjeng Nabi berdarah-darah wonten ing kota Taif. Ini adalah salah satu bukti bahwa luar biasanya perjuangan baginda. Dadosaken kita tambah mantep di tiap tahunnya wonten ing lairipun kita mengeti Maulid Nabi. Ngoten iki kok wonten ingkang nyanjang-nyanjangaken boten pareng. Wonten sing nyanjangaken bid'ah, wonten sing nyanjangaken musyrik dan lain sebagainya. Di saat kita melaksanakan Maulid Nabi tentunipun ingkang kita lampahi nggih perkawis-perkawis kesaenan maos Al-Barzanji, sejarah ingkang kita ulas. Menawi tiyang Jawi mangertosipun berjanjian nggih namung Arab-Arab mawon ingkang dipun waos. Ananging menawi dipun artikaken menika adalah sebuah sejarah. Begitu bersyukurnya kita saged gesang wonten ing negara kita yang saged melaksanakan Maulid kanthi sekeco. Bahkan sampai di tengah pandemi kita juga masih bisa melaksanakan. Walaupun Maulid Nabi melaksanakan majelis kados punika boten menjadi kewajiban, ananging sampun menjadi adat ingkang insyaallah kita saged gegayuh kemanfaatan ingkang kathah. Menawi wonten ing luar negeri, jangankan perayaan Maulid ngoten iki, Pak. Teng Saudi mawon badhe berjanjian ngoten iki radi kangelan. Keranten aliranipun nggih sebagian benten. Jangankan yang sunnah di beberapa negara, Pak. Niki wis ketik serius, di beberapa negara wonten ing Timur Tengah bahwa melaksanakan kewajiban mau diradikanela. Ugi wonten ing beberapa tahun kapungkur, alhamdulillah rombongan umroh kalian tiang sepah punika
banyak, kurang lebih 20 orang Pak. Niku saged dipun takdiraken kalian Gusti Allah saged berkunjung di salah satu kota ingkang asring kita bahas, inggih punika negara Israel dan Palestina ingkang asring menjadi polemik wonten ing TV ingkang asring kita tingali. Wonten ing Israel punika tepatipun wonten ing Palestina keranten sapunika wonten ing daerah konflik di mana berdiri masjid ingkang asring kita mangertosi wonten ing sejarah Masjidil Aqsa. Menawi kita mangertos bahwa di sana ada masjid, otomatis penggalipun kita sedaya menawi mangertos wonten ing masjid sekeca anggenipun sholat, sekeca anggenipun ibadah. Ananging yang dirasakan di saat kita mengunjungi Masjidil Aqsa, mau masuk menuju ke Palestina kemawon, perjuangannya yang luar biasa. Biasanipun wonten ing perbatasan negara kalih negara niku menawi badhe lewat namung dicek paspor ngoten nggih, menawi wonten gerbang. Niki badhe memasuki negara Israel luar biasa sekali. Dados bis melampah wonten ing perbatasan punika niku posisi wonten ing gerbang wonten swara saking speaker pinggir napa naminipun pinggir gapura punika bis disuwun mandeg. Di saat bis mandeg niku saking ngandhap aspal niku medhak kados gerbang minggah Pak. Medhak minggah Pak. Dari depan ataupun belakang. Terus bis niku mboten saged maju utawi mundur sampai prosesi dokumentasi selesai. Niku perjuangan badhe sowan, badhe salat wonten ing Masjidil Aqsa. Tidak hanya sampai di situ Pak. Di saat sampai wonten ing hotel, dalu istirahat, enjang wekdalipun berangkat sholat subuh. Di saat mau menuju ke Masjidil Aqsa, menawi wonten ing Indonesia punika badhe berangkat masjid, ngoten niku njuk kepanggih masyarakat sekitar sami beto saja. Di sana tidak. Di mana di saat mau menuju ke Masjidil Aqsa badhe sholat subuh, alangkah terkejutnya di mana yang kita lihat di sekitaran pelataran Masjidil Aqsa adalah tentara-tentara Yahudi dengan senjata laras panjang ingkang sampun siap apabila sewaktu-waktu dibutuhkan. Menara-menara sniper ingkang sampun standby dengan senjatanya itu sampun siap. Alangkah lebih terkejutnya lagi di saat masuk ternyata dinding-dinding jawi wonten ing masjid punika bolong-bolong Pak. Bolong-bolong kita kenging napa dikukuri jamaah napa kenging. Bolong-bolongipun keranten kenging peluru senjata api. Begitu mencekamnya di saat mau melaksanakan sholat wonten ing Masjidil Aqsa. Alhamdulillah saged mlebet, saged makmum sholat subuh. Setelah sholat subuh ternyata di Masjidil Aqsa sholatnya ngagem kunut. Dan niku kinten-kinten nggih bangsa-bangsa ingkang sami kados kita sedaya enggi remen Maulid Nabi. Niki adalah salah satu contoh perkawis ingkang dadosaken rasa syukur dumateng kita sedaya. Alhamdulillah kita saged lelenggahan wonten ing dalu punika kanthi sekeca. Mboten wonten alangan saged ibadah kanthi sekeca, mboten namung Maulid Nabi kemawon, ananging ibadah-ibadah sunnah ingkang lintuh saged kita lampahi kanthi sekeca. Tentunipun mereka ndadosaken langgungipun rasa syukur dumateng kita sedaya. Di mana bulan Maulid yang kita laksanakan wonten ing dalu punika boten namung
menjadi kesunahan ingkang menjadi adat kita sedaya, ananging menjadi peristiwa sejarah ingkang penting ingkang kita lampahi, sehingga ibaratnya tiang Jawa niku mboten kepaten obor. Napa Pak? Mboten kepaten obor. Lare-lare alit sami hataman mangke dipun getuk tularaken ilmunipun, bahkan menawi di luar pandemi wonten ing Balidono biasanipun wonten arak-arakan. Niki bukti adalah begitu cintanya masyarakat Purworejo, khususipun masyarakat Plawesan, masyarakat Balidono menyambut Rabiul Awal, menyambut lahirnya baginda ingkang boten lintu, ngarep-arep syafaatipun saking baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi maos berjanji. Walaupun maos berjanji punika sampun asring kita lampahi, boten namung wonten ing wulan Maulid. Tentunipun raos-raos syukur punika tidak henti-hentinya kita syukuri kanthi sekeca. Budaya Maulid Nabi punika alhamdulillah sampun dados adat wonten ing negara kita. Kraton kala wau sampun dalem criyosaken di beberapa negara termasuk khususipun wonten ing Timur Tengah tidak seperti ingkang kita bayangaken saged melaksanakan Maulid Nabi kados punika. Walaupun wonten ing mriku ugi kathah lantunan-lantunan sholawat, lantunan-lantunan Maulid Nabi. Tentunipun harapanipun Maulid Nabi punika setiap tahun saged kita lampahi, saged kita amalaken hingga putra-putra wayah-wayah kita sedaya. Kraton punapa walaupun Maulid Nabi boten ateges kewajiban, ananging Maulid Nabi adalah peristiwa sejarah di mana baginda Nabi Agung Muhammad ugi menjadi kunci dari sempurnanya agama Islam. Kita nglampahi sholat gangsal wekdal, kita nglampahi poso, zakat, ibadah haji. Niki tentunipun derek dawuhipun para rasul ingkang tentunipun tidak perlu kita ragukan malih. Sampun asring kita lampahi. Bahkan wonten ing raos di saat sudah menjadi budaya boten maos berjanjian sewulan kemawon raosipun wonten ing kirang. Ya niki lah menawi menungso kok sampun saged ngraos, wah tahun iki pandemi, wah tapi nek ora ngrasake berjanjian yo mayoran nomel kok yo mboten nggawa berkat kondur niku rasane ana sing kurang. Lah alhamdulillah wonten ing dalu punika saged dipuntakdiraken di tengah pandemi nggih tasih saged nglampahi mulutan kanthi sekeca lan insyaallah mangke kondur nggih ngasta berkat. Nomel ingkang saking seberang pergi menika nggih. Di mana rasa keraguan punika sampun terbayarkan di saat hati kita merasa tenang di saat melaksanakan Maulid Nabi kanthi maos berjanjian. Tentunipun raos syukur tansah kita raosaken lan gadahi. Lan salajengipun ingkang terakhir wonten ing salah setunggalipun pangendikan man adzuma maulidan nabi faqad ahyal Islam, di mana sapa wonge sing ngegungake Maulid Nabi, di mana di saat Maulid Nabi adalah kelahiran baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
padha wae karo murid-murid agama Islam. Wonten ing dalu punika kita nglaksanakaken Maulid Nabi boten lintu murid-murid agama Islam. Sinten malih menawi boten kita sedaya ingkang badhe gesanaken agama Islam. Lah tentunipun menika ndadosaken kemantepan dhateng kita sedaya, mugi-mugi kita saged istiqomah anggenaken nglanggengaken Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan mugi-mugi kita angsal syafaat saking baginda Nabi Agung Muhammad wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi kita saged angsal kemanfaatan, keberkahan lan istiqomah anggenipun ibadah, anggenipun nglampahi lan negakaken agama babakan wajib utawi babakan sunnah. Amin amin ya rabbal alamin. Kados namung sak cekap semanten kemawon ingkang saged dalem aturaken mbok bilih wonten klentah-klentunipun saking awal dumugi akhir estu dalem nyuwun agunging pangapunten. Dingapunten keranten namung ban serep cekap semanten, mugi-mugi atur dalem wonten kemanfaatipun. Mugi-mugi kita sedaya saged angsal kemanfaatan lan saged istiqomah anggenipun ibadah, istiqomah anggenipun nglampahi kesunahan-kesunahan lan taun lajeng saged nglampahi Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Cekap semanten saking dalem, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.